pati rejo gayeng tenan iki Mas. Pripun Mas Yogi? Sampun. Loh, sampun. Kok sampun iki lho? Sampun, Pak. Mosok pun megah-megah kula. Mboten nanduk. Mboten malih, Pak. Sampun. Mumpung wonten kula lho niki. Ah, mumpung lho. Mumpung lho niki. Ya mungkin malih to, Mbak. Oh, mungkin malih. Oh, nggih. Niki napa anu Mas Yogi, napa ada undangan lagi yang kepengin naik napa pripun, napa manut kersa jenengan? Sinten? Nah. Monggo Kakak Albert. Sinten? Kakak. Kakak Albert. Sampun. Pripun? Oke, heeh. Sampun duet nggih. Nggih. Sampun duet to? Duwite sing durung. Tak kira lali. Kampil mengke. Sampun? Sampun. Nggih pun, matur nuwun. Matur suwun. Mbak Niken. Nggih, matur suwun Bapak. Nah. Ya. Lah, iki wis ngene iki tanda-tanda kehidupan. Petung, Mas. Oh, petung. Petung. Lho. Nek wis ngrogosaki tanda-tanda kehidupan. Wah. Wis. Lo. Alhamdulillah. Mas Yogi Dirgantara. Oh, contoh seorang pemuda yang sukses. Nggih, Pak Yogi. Sing namine Yogi niku kok mesti ganteng to, Mas? Lho napa nggih? Heeh. Yogi Dirgantara. Tanggoku jenenge Yogi ya ganteng, Mas. Oh, Yogi Dirgantara. Nggih jenengan nggih ganteng lho, Pak. Delok. Oh, Yogi niku wonten kepanjangane. Oh, Wonten anu singkatane. ada upama artinya ada ya? Artinya tuh ada. Di maknai per huruf. Heeh. Per huruf. Per huruf. Yogi. Y iki apa artinya, Dik Niken? Yang selalu Maste yang selalu memperhatikan anak-anak seni. Wah, buktine nanggap Buktine wayang. nanggap dhewe ngene iki lho, Pemuda-pemuda kabeh. Heeh. Piye? Oh, orangnya ganteng dan berwibawa. wah. Ya apa gak? Ya, betul. Bener Masuk, ta? masuk. Y-O. G. G. Gagah seperti Gatot Kaca. Wah. Gitu. Cocok karo judulnya bengi iki, Cocok. Satria Dirgantara. Pak Yogi Dirgantara. Bener yo. Sing terakhir I. Heeh. Insya Allah tiap tahun nanggap wayangan. Amin. Diamini Pak, nggih Pak nggih. Amin. Tapi nanggap wayangan kalih kula Pak bintang tamu nih. Ampun wayangane tak biasanya udan bres balik wayangan tok. Boten kalih kula. Syukur-syukur iki setelah di sini virtual di Oke. sini nanti ini kan disiarkan Nasdem jugaan. Channel Nasdem. Dan ini kita bisa keliling Nasdem Jawa Timur, bisa sampai pusat insya Allah. Ngaten. Amin. Nggih. Oke. Adik ini kan, Inggih, dalem, iki aku Mas. membaca WA, ini Membaca kata WA. yang sami minta gending request. Wah, iki lagu iki kudu Dek Niken piyambak ingkang nembang. Oke, niku napa Mas lagu? Lagune niki bernapas Banyuwangi, kari milih gerajakan nopo gelang alit. Oke. Oh, nggih, siap. Napa? Gerajakan napa gelang alit? Nah. Gelang alit mawon. Gelang alit oke? Nggih. Oke, heeh. Sing ngerancak digarap sakjose uga lagu iki kunjuk dumateng
para pemirsa yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Matur nuwun. Monggo gelang alit Dik Niken Salindri. Monggo Mas Aryo. Ya, yuk. Makasih, istirahat dulu kayak Dek kan. Nggih, matur suwun. Aku samar nek gelang alit iki ra iso bar. Balik. Ya, ngerambah liyane. Oke. Kodek iki jemeneng meneh dienggo bom. Oke. Nah. Dek Sinta Widya Palupi jumeneng Ceko. Oke. Yuk, jumeneng Dek. Sarip tambak yoso gelem murid kudu rengoso rek. Oke, selamat malam wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Gaget kula. Cek. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Ngaturake sapa-sapa dulu Mas Yogi gitu. Oh nggih, sugeng dalu Bapak. Selamat malam. Bayu tenan bagus tenan bae Mas. Mas Yogi. Nggih, bagus tenan bae. Nek sing ngarani wong siji ki aku ora percaya, nek sing ngandani luwih kok siji lagi percaya. Ganteng ya? Pol Mas. Kayak ada manis-manisnya. Iya.
mengucapkan selamat ulang tahun dulu ke Partai Nasdem, Dek Sinta. Oke. Selamat ulang tahun pada Partai Nasdem yang ke-10. Doanya semoga tetap maju, tambah rukun, sukses selalu. Amin. Amin. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Dek Sinta Widya Palupi iki kelas piro sekolah ono ngendi saiki? Kulo kelas 3 SMA. 3 SMA. Nggih. SMA-nya? SMA 3 Nganjuk. Kelas 3 SMA, SMA 3. Nggih. Siap, saiki ngaturake panglipur ya ta untuk memeriahkan HUT Nasdem yang ke-10. Iki ana Pak Mundut uga mau. Pak Mundute podang kuning. Oh nggih. Dibawane dhisik, karo band leren penabuhe. Oke. Monggo Mardika nganggo cakepan sing ya sing nadyan wujude mung peksi ya kena apa sing sijine kae ya kena. Monggo. Nadyan wujud mung peksi. Podang kuning guru lagune ben pasuk diowahi witibone Mas. Oh. Dadi podang jenar. Oh nggih. Terus Ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi tambah Oke, dilanjut langgame podang kuning buka celuk mangga yuk isu awane ngomawis ora terasa keluyuran hanggolek ising tak sayang mobang miterangkan kunggoleki ora krasa soal
podang handudut ati Tarik ya. Awas. Oke. Makasih, istirahat dulu kayak dek kan. Nggih, matur suwun. Aku samar nek gelang alit iki ra iso bar. Balik. Ya, ngerambah liyane. Oke. Kodek iki jemeneng meneh dienggo bom. Oke. Dek Sinta Widya Palupi jumeneng Ceko. Oke. Yuk, jumeneng Dek. Sarip tambak yoso gelem murid kudu rengoso rek. Oke, selamat malam wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Gaget kula. Gaget. Nggih, sugeng dalu Mas Galang. Ngaturake sapa-sapa dulu Mas Yogi gitu. Oh nggih, Selamat sugeng malam, dalu Bapak. Selamat malam. Bayu tenan bagus tenan Mbak Mas. Mas Yogi. Nggih, bagus tenan Mbak. Nek sing ngarani wong siji ki aku ora percaya, nek sing ngandani luwih kok siji lagi percaya. Ganteng ya? Pol Mas. Ah. Nggih.
ada manis-manisnya. Iya. Mengucapkan selamat ulang tahun dulu ke Partai Nasdem, Dek Sinta. Oke. Selamat ulang tahun pada Partai Nasdem yang ke-10. Doanya semoga tetap maju, tambah rukun, sukses selalu. Amin. Amin. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Dek Sinta Widya Palupi iki kelas piro sekolah ono ngendi saiki? Kulo kelas 3 SMA. 3 SMA. Nggih. SMA-nya? SMA 3 Nganjuk. Kelas 3 SMA, SMA 3. Nggih. Siap, saiki ngaturake panglipur ya ta untuk memeriahkan HUT Nasdem yang ke-10. Iki ana Pak Mundut uga mau. Pak Mundute podang kuning. Oh nggih. Dibawane dhisik, karo band leren penabuhe. Oke. Monggo Mardika nganggo cakepan sing ya sing nadyan wujude mung peksi ya kena apa sing sijine kae ya kena. Monggo. Nadyan wujud mung peksi. Podang kuning guru lagune ben pasuk diowahi witi boneka. Oh. Dadi podang jenar. Oh nggih. Terus ibu bunga tiku nyanding bisa dadi tambah Oke, dilanjut langgame podang kuning buka celuk mangga. Yuk. Isu awane ngomawis ora krasa keluyuran hanggolek ising tak sayang mobang miterangkan goleki ora krasa soal
Tarik ya. Awas. Oke. Matur thank you Dek Sinta. Oh, duduk dulu. Nah. Iki masih bulan November. Bulan November iki bulane wayang. Mergo yen ora kleru tahun 2018 kuwi wayang ditetapkan melalui perpres peraturan presiden ya toh menjadi hari wayang nasional. Oh ngono dipengeti kuwi sakjane wis suwe tahun 2003 kuwi wayang wis diakui kelawan UNESCO sebagai karya agung budaya dunia tahun 2003 mula ora ana salahe negara kita mengakui wayang dengan menetapkan hari wayang nasional. Oh ngono ya kuwi tanggale wingi sing wis kelakon wingi tanggal 7 November Lah Asta Brata apa ora ngenekne wayangan? Ngenekne. Tanggale tanggal 20 November. Mapane ya ning kene Sanggar Astabrata go di live streaming. Ngono. Hari wayang dunia, hari wayang nasional tanggal 20 November sing diselenggarakan kelawan Sanggar Astabrata. Dalange heboh. Wis pokoke dirahasiakan Mas Ihan. Oh ya. Ngo tanggal 20 November kepareng mirsani. Oke. Dilanjut nglerek. Mbak Enggar. Jumeneng Mbak, jumeneng. Wah. Wilujeng dalu Mbak Enggar. Wilujeng dalu Mas Dala. Wah.
biru ya ta, nuansane biru. Wah, Bisa. sampeyan nganggo klambi biru saya Nggih. semorot cahyane. Alhamdulillah. Iki mengucapkan dulu doa, sapa-sapa dulu, salam-salam Nggih. dulu. Sugeng dalu Bapak Ibu. Hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi Pak pawartosipun? Sae. Nggih, kula ngaturaken sugeng ambal warsa kagem Partai Nasdem ingkang kaping 12 nggih Mas. Ya, 10 Nggih. tahun. Nggih, mugi-mugi tansah lancar jaya nggih Pak. Mas Yogi juga didoakan Mbak Enggar. Oh nggih, Mas Yogi. Heeh. Kok bener nimbali nih Mas Yogi. Iya, Pak. Nggih, nggih. Pucuk enam. Nggih Mas Yogi, mugi-mugi Mas Yogi tansah diparingi rezeki ingkang lancar, tambah awet muda. Ada. Dek niken Dek Sinta ngarani Mas Yogi ganteng. Jenengan? Nggih Mbak nih. Sami. Sami nggih. Sami ganteng. Kayak ada manis-manisnya ya. Nggih. Oh. Manis. Kabeh imut. Yo 11 12 karo sing nyimping aku lah ya. Ya jaman. Iki ya ada. Kulitnya itu kan sawu-sawu bosok. Nah niku kan imut. Imut ya. Ngaturi tetembangan Mbak Enggar. Iki sampean dipirsani undangan dan dipirsani lumantar YouTube ki tak pantau 204 yang menonton. Alhamdulillah. Kuatah ya Mas. Penonton setianya Astabrata itu kuatah pol. Ya, iki lagune Tetap Selindro. Gubuk Asmara. Nggih. Gubuk Asmara. Digawe anu sik ya ndang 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 ndang. Dik Sinta mengurung ngene kok po ame belah. Oh iya. Urung ngono, kudu ngono pokoke. Enak nih tuh. Iya. Ayo Gubuk Asmara. Mbak Enggar bersama Astabrata. Wilujeng midhangetaken. Yuk. Iki lho sing tak goleki. Ada yang penayung bagi orang yang tidak mampu. asik-asik. Asik. Siang makan nasi, kalau malam mimi cucu. Susu. Ami-ami belalang Angkat, Dek, ya. kuku. Siang makan nasi, kalau malam mimi cucu. Asik. Iya iya iyo, iya iya iyo.
yo, ya yo.